Dewang ayu pepujaning ngati kaya ngene wong nandang asmara. Jaga jarak iki kurang ngerti nek jaga jarak. Ora. Antara aku dan kamu wis padha-padha penyakitane sudah apa-apa. Penyakitan ya. Apa to awakku dewe nggih Pak Saryasa. Kerso ngajengaken Pak. Duh dewa. Jawa takong welasono wring mami Pak Saryasa monggo berbagi ya Pak esok katen kula tak genti udut pipa gudi. Besok bakal katakan. Oh, buat gandeng buat entuk duet, gitu terus ke. Pasti buat napal Pak Saryasa. Kursi widik ya mas. Nuanggung. Cecer lan wong ayu umpama nonah kudo tanpa prau sosodoro den pepetri nyidam sari as moro lulus rahajo pun lajeng sembah nuwun mas aku juga terana nggih lho joget lho Kang Suraku lho ayo Kang tata joget sekedap sabar serabet tas Oh,
Mas Bu. Ayo Mas. Mengucapkan selamat datang kepada Mas Sukip. Mas Sukip, aku mau pangling lho. Iya. Lah saiki bloran lho. Kayak kaya pamandolit kae lho. Pamandolit ki apa? Pamandolit, pakailah kacamata ki. Oh iya iya. Kacamata bunder kaya pamandolit. Pamandolit, pakailah kacamata. Ya paman. Kowe wis ora nyuting-nyuting ngono kae. Nyuting. Sing biyen nak nggo kamera cuwilik mari ndredeg dipepet nggon ra iku lho. Iya. Pepet ngon tipung, pepet ngon wis ora sak ini. Sukses terus ya, Mas. Iya. Baru tuku ndak Nmax lho. Apa ya? Iya, Dik, poso kae. Ya. Piane yang kempet jajan ngono malah jajan. Ora kuwi uang mukane iku 1 juta kok, ya padha. Hah? Ya Allah, mengerikan. Ora guyon cash. Ngono ki opo ya arek. Padake. Padake yayu ae. Iki bergajian lho iki ketoke. Nek ra urung metu. Kita sama loh. Ini bentar lagi gajian. Aku juga belum, Mas. Paling engko nek ra sesuk. Kowe iki pangkatmu apa? Lah, apa kowe iki ora ngerti? Iki bisnis. Apa ya? Oh, mudengmu ger. Apa kuwi? Kaleng-leng. Mati pajak ngono-ngono kuwi. Iya, nak perbelanjaan. Ayo. Lanjut ya, Mas. Oke. Nyawer, dereng cair kok. Mboten nek masuke peniku mboten nyawer ning nyawel, Pak. Nyawel. Kebiasaannya. Suara Pras TV.